Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Masjid Channel. Kita nih di pagi hari ini aku mau cek tegalan guys. Karena disambut dengan para ingon-ingonku guys. Betapa sayangnya karo darane nek lagi darane ngoceh ngonten, dia juga membantu ngoceh. Nah nih angsa-angsaku yang manis bebek, nek pitike tinggal sedikit guys. Karena sudah tak jual pas di hari lebaran guys, jadi tinggal sedikit, jadi tinggal para bebek entok angsayo. Nih hari ini aku mau aktivitas tegalan dhisik karena sudah lama aku enggak ke tegalan guys. Aku harus membawa alatku dulu. Raketang sedelo-delo aku kudu resik-resik nang tegalan guys. Supaya apa resik tegalane. Nek duwe waktu longgar aku ki yo langsung cus tegalan guys. Nah, bubut-bubut oleh sithik-sithik supaya tegalane iku padang. Nah, supaya ana barang gremet ku ketok bos. Nang tegalanku iku tandurane iku ya macam-macam. Nek pakane uwong ya pakane wedhus nih, alhamdulillah lek nandur pakan wedhus ya langsung urip, langsung subur. Mergo apa? Langsung kena hujan bos. Nah iki gedangku ya mulai lemu alhamdulillah. Nih kita sepil no tegalan guys. Ternyata kali ini lagi banjir koyoke. Sepil tegalan karo ndelok kali dhisik. Tak durunge nang lokasi pembubutan suket. Wow, ternyata airnya kumpal-kumpal bos. Oh wingi iki sampai kene iki bos banjire. Nah iki lho, tilake wae limit kaya ngene. Iki nyampe nang kene iki wisan banyune iki. Nah iki lho, sampai resik digawa banjir kabeh sarah-sarah. Kok kaline kemrowosok kaya ngono kae. Nak bengi mbrebeki wong turu bos. Alon-alon gas linet iki biasane iki iso nibakno wong iki lho ngene iki. Nek ora alon-alon soplese. Nah, biasane aku nek ning kali liwate kene bos buang aire. Nek lagi kaline cilik, nek kaline gedhe ngene aku ya ora wani nang kali. Bekase digawa banjir ngantek resik. Banyune kaya ngono iki lho guys, buteke. Mangkane omah ki nek edak kali iki ya brebeken. Saiki aku harus ke lokasi. Karena wis tak sepilno tegalan karo kali, saiki aku harus sepil urip-uripan sing merambat neng tembok-tembok kalau guys. Winginane wis tak babuti mergo ngantek merambat kaya alas. Tapi saiki alhamdulillah wis ketok padang guys tegalanku. Iki raketang sedelo-delo aku ki neng tegalan raketang mbuh 10 menit 15 menit
bubut-bubut oleh sak tekem. Suwe-suwe lak yo resik kan. Iki nang kene tak tanduri waloh. Tahukah waloh? Iki. Di sini ada satu gerombol waloh. Nah, iki. Nah. Wis ketok resik no kalau guys. Merambat teko pucuk gunung kayak ngono kae lho. Ih. Mangkane nek gak sering neng mburi tembok iki ora ketok, Bos. Dirambati karo urip-uripan. Nah, iki. Bayem, Bos. Nah, iki ndek sore ceritane aku yo wis mulai resik-resik nang pinggir teritis kene. Iki kaya cuaca panas, Bos. Rada panas. Oke, bayeme nganti kembang-kembang kaya ngene. Kena dienggo bibit. Nah, iki. Iki tahun ngarep ngono bibit bayem ki nang kene iki mbleduk. Ra goro-goro. Ya alhamdulillah rambut aku yo wis lemu. Iki lho, sapa sing arep ramban godhong telo? Ih. Godhong telo sampai ngurak kaya ngene iki lho. Yuh. Sing arep kelan asem-asem, sing arep di ulupno sambelno kecap lah iki lho. Godhong telone lek num-num ayu-ayu kaya ngene iki lho. Duwe kangkung sak lemut wae ngantek kembang iki lho, guys. Mergo sing tak peki neng sawah, sing neng omah kene ngantek lali. Nah, iki neng sebelah kene iki ya ana waloh sak wit yo. Nah, engko aku ya kudu ngrambatno neng anu aja sampai merambat neng tembok. Nah, kono para kates-kates. Nah, iki para kates. Saiki aku kudu neng pinggir kono. Disambut oleh suara merdunya burung. Karek ngresiki saiki, Bos, aku. Nih, tinggal sedikit neng kene tok iki. Mergo sing nang ngisor-ngisor iku wis tak resiki. Nah, iki karek saiki kene. Iki sampah ki jek tak ondokno nang kene iki mergo sampah saka jero, guys. Sampah kon jero omah kono sing wingi tak resiki iki dadi jek tak ondokno nang kene iki. Nah. Mangkane aja ngguwak sampah neng teritisan supaya gak nggo ndelik ula. Engko ya kudu tak gowo nek pinggir kono. Dinggo aram nek pinggir pager bates kono. Aja neng kene. Engko nek ditelehno nang kene iki ndadehi apa rumbuk. Dinggo ndelik para kala. Nah iki lho. Karek gantol iki lho, Bos. Iki sampai merambat teko gendeng iki lho. Iya. Urip-uripan kok sampai kayak ngene. Ih. Nek padang ini ramban-rambano ki ora kecantol sikile. Mangkane ya kudu ukil dadi wong desa kuwi. Aja mek tenguk-tenguk tok. Iki. Ayamku ternyata angkrem neng kene, Bos. Nah, iki lho. Ndoke ana pira kuwi lali ora tak cek kuwi. Nah, iki adalah rosokku tak ondokno neng kene. Engko nek wis mondok akeh iki kardus para botol-botol ngene iki. Nek wis mondok akeh lagi tak selukno karo Mang Ujang. Nah, ini lho guys, tinggal sedikit kene iki lehku resik-resik iki. Nah, karena cuaca juga sudah panas koyoke, dino iki koyoke panas, Bos. Koyoke siapa tahu ya udan ya ora roh sih. Nek ndelok cuacane sih hujan.
iki. Engko aku ya kudu golek bantuan guys, buat sampah semene oke iki. Iki suket potongan kok taman kono iki ya didelehno nang kene. Mangkane engko karek ngeret nggawa rono. Aja diondokno nang kene supaya ndak dienggo ndelik bangsa kala-kala kuwi. Nah. Situasi Tegalanku. Situasine sih ya ngene iki. Jenenge wae Tegalan. Wis rumbuk ngene. Untung ae wis ketok kena diingeti moto wis rada padhang. Nggih. Oke, kembang ning anding kolam wis sampai sundul tembok ya. Lemune. Di sini adalah wit besar iki, pakane wedhusku, guys. Iki. Pakane wedhus. Ya. Arep ngguak sampah, Jek. Ambekan sik ngetem dhisik. Iku mergo nang kono kuwi ana 2 bongkok iki. Leh ku maprasi nang pinggir kolam wingi iki ana 2 bongkok nang kono. Dadi engko tak windit gawa nang Bambrongan kono, tinggo aram nang kono. Karena aku tinggal buang sampah. Ya wis cukup sakmene wae. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Setelah melihat videoku jangan lupa di like, subscribe, komennya ya lur. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.